Anak wedok semakin subur dan sehat. Lama tidak berjumpa dengan Demi Jolaras Indonesia. Yo, demunge sing seru balok. Kedua garap Samboyo go. Heret. Nak apa? Sing tampil sik dhewe iki mau tak spesialke anakku wedok sing suwe ora ketemu, genduk Niken Salindri. Sebabe apa? Merga nuwun sewu yung ora sah dadak tutup-tutupan gengsi-gengsinan, ego-egonan. Ngopo? Aku ya lagek bengi iki ing atase ditanggap karo piyayi. Ket sore mau urung petuk karo sing di omah nembe ning panggung ki mau aku lagi tepung lawan panjenengane Bapak Suhadi saha Ibu Atik Rosliani SPD. Dadi sadurunge ora tepung, ora kenal tur dasare ketemu ya lagek penyerahan wayang iki mau. Pancen bener kok, Nok. Dadi awake dhewe bengi iki kuwi asline melu manajemene anak wedok Niken Salindri. Oh, ngono iya. Dadi ora sah dadak. Oh, tenan. Mongko Niken Salindri iki apa jenenge iki wis ngerti dhewe to, Nok. Nek jenenge wis ngebeki jagat. Oh, ngono. Karo dalang sapa-sapa we kenal kabeh paribasane. Oh, ngono. Ah, lah kapenujon panjenengane Pak Suhadi saha Ibu Atik kuwi fanatik menang anak wedok si Niken Salindri. Oh, ngono. Ah. Mbak Niken pokoke kula nanggap jenengan dalange ajeng jenengan paringi sapa-sapa gelem. Oh, ngono ah. Lah kebetulan anak wedok kuwi nek karo aku wis kaya bapak karo anak. Oh, ngono iya. Wekasane aku dibel karo ibune Niken. Oh, Mbak Wiwin, heeh. Pak, napa saged tanggal 11 Juni wayangan wonten ing Laladan Babatan Kecamatan Pangkur Kabupaten Ngawi. Nggih saged Mbak niki isih kosong. Oh ngono heeh. Pinten Pak? Dadi aku ki nyang-nyangan regoe karo Pak ora karo Pak Suhadi nduk. Oh ngono heeh. Ya karo mboke Niken kuwi. Oh ya pun to Mbak. Mriku entene pinten? Oh iya heeh. Nyatane alhamdulillah Nok bengi iki iso kasembadan iso kelakon. Oh ngono awake dhewe nderekke anak wedok. Wah, mongko pemarep golek dalang sing nom-nom, sing cakrak-cakrak, sing ganteng-ganteng ya akeh. Ngopo kok golek dalang kok wis tuwek? Oh, ngono. Heeh. Ya bot-bote ana hubungane bapak karo anak kuwi mau mergo Niken Salindri iki ket cilik mbiyen ket SD wis kulino sepanggung kelawan awake dhewe. Lah iya matur sembah nuwun. Anak wedok matur sembah nuwun menjenengan Pak Suhadi. Ya heeh. So Ibu Atik Rosliani. Oh, ngono ah, asma kinarya japa Pak Suhadi. Heeh. Ngono ya ya heeh. Nadyan to aku nembe saklebatan pinanggih ketemu kelawan jenenge Pak Suhadi, nitik saka jenenge wis terbukti, Nduk. Oh, Suhadi. Su ki tegese sugihe ora dienggo dhewe, ning sugihe kanggo masyarakat terbukti pada malam hari ini gelar wayang kulit dalang Anom Dwijo Kangko dan Niken Salindri iso ngrawuhne warga masyarakat ana ing Babatan. Mula tepuk tangan buat Pak Suhadi sak keluarga. Kaya ngono ya ya heeh. Su ki tegese sugihe ora dienggo dhewe, ora dienggo dhewe. Dinggo nyenengke kelawan tangga teparo, dinggo nyenengke kelawan para kabeh pendemen budaya. Dasare duwe gawe ngunduh manten 3 bengi tontonan ra mandeg. Oh ngono ah. Wingi kae campur sari. Oh ngono ah. Mau bengi ya campur sari, bengi iki minangka puncak acara wayangan. Oh ngono ah. Selain gawe senenge wong liya utawa dana rasa, lawan kabeh para warga masyarakat juga berbagi rejeki. Oh ngono ah. Aku mau ketemu karo panitia. Panitia Pak Kangko saestu Pak niki wah sing dodol niku kuwatah. Lah iki berarti panjenengane Pak Suhadi juga menghidupkan UMKM. Nyatane sing dodol ya pirang-pirang, tur racake ya kerejeken kabeh. Oh ngono ya yang iya. Luar biasa, sing dodol ya melu laris. Aku pumpung arang-arang sowan ning nggon Pangkur, daerah Pangkur no. Oh ngono ah. Iki jane rahasia, ning gandeng aku tresno karo wong kene. Iki tak tokne rahasiane. Ngopo? Perkara wong dodol supaya dagangan cepet entek. Kuwi asline aku duwe elmune. Nyatane aku dadi dalang ya alhamdulillah ra patek iso leren. Oh, ngono ah. Ana ngelmune nggo dodol apa wae supaya dagangane cepet entek, cepet laris. Ana. Ana posone utawa tirakate Dipasoni 7 Senen, 7 Kemis ora entuk pedhot. Dodol apa wae bakale cepet entek dagangane. Heeh. Nalika ngeler dagangan, dagangan apa wae, kuwi ngedhuk lemah ping 3, maca bismillahirrahmanirrahim ping 3. Wekasane kuwi diwacane surat Al-Fatihah ping 3, wekasane maca mantra Jawa, Semar Dasar, Gareng Eneng, Petruk Celuk-celuk, sing dodol Srikandi, sing nukoni Janaka. Kuwi anggere kulakane 1000 lek ngedol 500-an, cepet entek dagangane. Wah, lah kuwi ngejak kere nek kuwi. Banyolane ngono, Nduk. Wah, ngono, ya. Perkara rejeki ki enek sing ngatur, wis enek sing nata. Heeh. Ora beda penjenengane Pak Suhadi. Dulu juga pernah penjenengane iki rekoso no. Oh, pernah rekoso. Iya. Nek ora kleru tahun 2018 2019. Oh, ngono iya. Panjenengane ya pernah rekoso. Mula gandeng mulai tahun 2021 nganti sakyahene diwenehi rejeki saka Gusti Allah sing turah-turah mblawah sing kaya ngene iki ngiras pantes syukuran kangge srana nyenengke wong pirang-pirang dalam rangka ngunduh temanten. Oh, ngono ah. Kowe kok ngerti panjenengane Pak Suhadi mbiyen ya tau rekoso. Ngerti, aku mau sore jagongan karo Pak Marsis mantan lurah Babatan. Aku diceritani beliaunya iki pancen ya piyayi sing tanggung jawab, piyayi sing cokat cakut trengginas trampil, ya ora kendo ning kenceng semangate. Wah, ngono ya. Wah, luar biasa ya, luar biasa kena nggih contoh. Ya jal wayangan kaya ngene entek pirang atus yuta no. Oh, ngono iya. Urung ndek ingi campur sari, ndek inginane ya campur sari ya. Dadi su ki digawe sugihe ora dinggo dhewe, ning sugihe kanggo sono nyenengke wong pirang-pirang. Pedomane Pak Suhadi. Kuwi apik-apike wong kuwi nek uripe bisa piguna tumrap bebrayan agung utawa piguna tumrap wong akeh. Oh, ngono heeh. Pekasane H, tegese H kuwi apa? Harapannya ditumpukan kepada Mas Rema Sefri Faturosi. Oh, ngono heeh. Iya iya heeh. Harapan kedepannya kuwi ditumpukan kepada Mas Rema minangka dadi putra penjane Pak Suhadi sapa Ibu Atik Rusliani. Oh, ngono heeh. Iya heeh. Di iki tegese apa? Di tegese dina iki minangka bukti bahwasannya penjenengane Pak Suhadi saha Bu Atik tresna kelawan putrane. Ditanggapke wayang Kang Sarto, ditanggapke campur sari sing tanpa leren paribasane. Wah, iya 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 iya. Suhadi iki tegese kuwi. Heeh. Nek Atik iki tegese apa? Atik iki bojone Pak Suhadi. Kok sik ta? A ki apa, T ki apa, I ki apa, K ki apa. A kuwi tegese agamane dicekel karo panjenengane Bu Atik. Nyatane menjadi seorang ibu rumah tangga yang hebat. Putra sing dinikahake iki wis dadi putra sing soleh lan dadi putra sing dadi. Oh, ngono. Insyaallah bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa kuwi A. Heeh. Terus T, T tegese apa? T taat. Taat aturane agama, taat marang aturane Pak Suhadi selaku dadi kepala rumah tangga. Oh, ngono ah. I kuwi tegese I insyaallah bakal barokah, bisa slamet donyane, slamet akhirate. Amin ya rabbal alamin. Sing kare dhewe K kuwi tegese apa? Kudu komplit. K kuwi tegese keluarga yang diutamakan. Bagaimanapun juga panjenengane ya ngasta dadi pegawe wong nyatane SPD ning keluarga yang diutamakan gula wentah marang putrane Mas Rema Sefri Faturosi Kang Sarto lumadi kelawan penjenengane Pak Suhadi nyatane dadi sugih mbrewu kaya ngene iki. Wah, ngono heeh. Suhadi iki tegese kuwi, Atik iki tegese kuwi. Heeh. Aku ndek ingi ning Boyolali ya ngono. Jenenge sing nanggap iki tak werdekne apike. Lek ra dalang cerdas angel lho nduk ngene iki. Ya. Saking senenge sing di omah jenenge tak jlentrehke tak tegeske. Kuwi limbukan iki munggah panggung nyawer aku 2 juta. Kuwi ning Boyolali ning kene mbuh. Lah iya. Ngono heeh lah ya. Ya. Ngesake dawuh nek perkara dhuwit oh aja kuwatir. Paribasane duwite Pak Suhadi ki ora enek nomor serine tegese duwite pirang-pirang. Heeh, upil apa nanggap Niken Salindri, upil apa nanggap Dwijo Laras Indonesia. Ya. Ngono ya, ya heeh, mula didongake. Temanten sekalian, ya Mas Rema Sefri Faturozi, ya. Sing wis jawab kelawan Mbak Yulia Rizka Dwi Atmawati, putra saka panjenengane Bapak Dr. Andes Sumarji sok ibu daerah Hajah Sri Supraptini, ya heeh, sing lenggahe ana ing Jalan Lurah Suro Darmo nomor 27 Nganjuk, Jawa Timur, ya. Lek lelumban ing reh babagan kekeluargaan iki muga-muga pikantuk wahyune jodoh wiwit saiki nganti sak lami-laminipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Heeh, pelok ya pelok. Ya. Ngestoke dawuh. Heeh. Lan donga marang purbane Gusti Kang Maha Nasa, muga-muga bebrayane menjane Mas Rema kelawan Mbak Yulia, ya. Entuk berkahing Gusti Allah Subhanahu wa taala dadi temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Maslakah fidini kata akhirah bisa menciptakan baiti janati rumahku adalah surgaku lan bisa dadi asrana enggak pinaringan golek kencana kang bisa tata jalma wujude putra putra kakung sing soleh putra putri sing solekah wekasane bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa kang sarta simbah kakung lan mbah putri ya piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hasbuna Allah wa nikmal wakil nikmal maula nikmal nasir. Ya. Aja nganti Rinten lan dalu mung limang wektu kanggo prasta lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, wong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo prasta mungkar lan. Donga kanggo temanten saha penjane Bapak Suhadi saha Ibu Atik sak brayat wis diaturake nek iki mung karek seneng-seneng. Oh ngono heeh. Merga bintang tamune selain anak wedok Niken Salindri juga ana Mas Komet karo Mas Dodok. Oh ngono, kudu bisa membagi waktu. Oh iya ngestoke dawuh heeh. Iki mau ketemu kelawan pepunden ana ing Babatan ya ya heeh. Mbah Lurah mantan ya jagongan karo aku, ya iki mah ya WA karo aku. Wis kelakon foto karo anak wedok Niken Salindri iki nyuwun lagon sesideman ya. Uga Mas Joko pilang kenceng ya kepareng rawuh ya. Uga panjenengane Mas utawa Pak Yatno saka ing Klumpit Madiun iki mau ya kepareng tindak merepeki awake dhewe sing intine memastikan tanggal. Oh ngono ah. Insyaallah mengko tanggal 1 September.